Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa le? Ileh kerjamu le, nggih mbleh tirek karo gajah. Lah iki kira karo gajah. Cukup nyangguri lawang lho. Yo. Woi, le. Apa tuh le? Bengak. Kok ketokane galau ngono? Enak masalah aku. Masalah apa curhatnya? Ngene lho le. Aku kan seneng bocah to. Mendinge WA-an. Cacatan, teleponan jone. Ya tau petuk barang. Tapi aku mau dianggap kanca ngono lho. Ya syukur, sapa ngongkon kowe pacaran. Lah solusimu ki piye? Ben aku iso enake DE. Kayak apa? Merjuangne wong kaya ngono, hubungane ora jelas. Ngono kok pengen dadi prioritas. Dari langit di sore hari berwarna biru setiap hatiku. Lah aku no rugi, nom-noman kok gapuk. Ora untung blas. Lah cah mau wening lho le. Ayo pisan jone. Ngono lho maksudku iki. Wis ta rasa mandang rupa. Ngoco sik kono lho. Raimu busik. Piye to? Ya tapi lho, aku lho wis sayang karo DE. Rasa tepat tapi wong wedok ya ora mandang rupamu. Tapi sepiro gedene tanggung jawabmu. Gara aku kan wis percaya to le. Lak jodoh iki gak akan kemana ngono lho. Sepurane Mas, nyanjuk keras. Telat lamaran kudu siap dadi tamu undangan. Jane aku ya heran karo wong sing ngomong ngono kuwi. Wis ta rasa iri karo liyane. Ketakane mewah durung tentu ku indah. Bener le, sip we, terang ngono. Terang ngono. Sa bener-bener masuk ke biyen gak paham karo masalah ati. Lek kowe koyoke sok ben iso gendeng ya karo masalah ati. Piye to we? Aku kok malah mbulono ngono iki. Dari kena-mana nak lek mikirnya cinta. Delokno lho lek awakmu malah kuru koyo biteng lho. Ya wis lek mulai sik aku selak dinten wong akeh. Lho sakno. Ki engko julali ya diungkal ya. Yo. Mbah aku ora mbah. Yo nyok kono.